Suaraan minä sigo. Ocho me faccio tacche pebrare. E dicono, salaran. O che incolocavo se dai colpare. Perché campes non piacciono. Anche piacere se non nangis. Ma la cosa di non fare matti. Ma la compracci. Milo golongan terserang yang mestanipun penjenengan menika lampun dateng prestasi ampun ngampun nyanggat dateng Jika sejati aku ngeman kalau ini ora ketampe kustuloku nanging saiki sing dikuloso ora yo sangsung positi yo kencoro aku dadi andaji lo aduh Pak yen memang sana aku sing karo putu mandu kos mena wae ojo nek baca lagi konmu bakal mele marasa jutaan orang kampus panggilan ngendi wonten anak utang sedaya keprakas menawi wonten dibangun pamono abot pangkat kami boten abot cek lan kowe ojo bae mergopon paman Uklo andar bene terwake nek ojo bae alam honor menungso sing bakal yo sinten kewolong boten mawon bebasan diwonge Jawanata menawi nyegat dhateng retas kula badhe kula kurangi umpama aku sing nyala lajeng sampun kula matur sinten kewolong ngaten kajawi saking menika dika kowe kondange napa kepung arep cerewet macuwet kepung arep cerewet jajuk milik gudeg sama lamben nanging menjah saking tangan kula kae tutu sinduro kae kepobar cuet kowe ngadep karo paman sinduro ayo kan kowe mundro ayo rek bangaran menawi boten katon cocok sok Sofi kula badhe ngicipi ayo sangsut iki benturan ya no kakak sih apa kirang-kirang wes kaso kondang melake kico dari loro kakak jagat ono santai peperangan antara musuh dan musuh ayo yen kowe den soko jangan kelaku lakno oleh jajan di sini dulu Sumpah sembuhan soko ingkang lanjut pandut kagungane paman dadah kula namung ayo lakno yen dika kuwi nampa lodo sikune kula terima nyembah dhateng dika ayo bekas
Kepareng kagal kersa kang Adipati Longgolawe. Ya. Kula badhe atur kabar lae. Ayo. Sopo sing sedo? Rama Adipati Singgura. Parikanggan punika gugur ing Madyala. Kaping kalih kula kembandhau kesok dalem Sang Juta Ratu. Ya ayo kula. Kaping ngatur iki molo. Kunjuk Kamas Adipati Longgolawe. Ya iki penak kunjuk Kamas Adipati Longgolawe. Intoko wis tak tampa arep katon pituan. Apa muli kondur? Pangapuntenipun pareng. Kula badhe kondur ing dalem Majapahit. Matur sadalem Sang Juta Ratu. Kok kesusul kaya ditundung wae. Ya. Muga-muga lakumu kalih satu. Pareng. Sing ponang kintoko katur niko Paman Longgolawe saking ingsun kencana pinangka juta
modal Jawi anggrah basa mungsuh muruk ing praja Blambangan minak singgo prateng pati minak singgo
ingsun malepan. Duh Kanjeng. Yen to tetelo ingkang abdi lepat menggah dipun kadipaten. Monggo kami dana boten swala. Kuwi. Dewa Sobat. Mari dan sak gunung gedene nggon luput kumarga. Berbuka aktinasiku. Puswati. Kowe tak timbali ini. Mergo kowe abdi sing tak percaya. Ngerso anane song-song tunggul aku sifat kandel ing tuban. Ya kuartur prak. Oneng belabangan tanding pupuh karo Pinaji. Jal ani banget. Song-song tunggul naga sifat kandel. Pinaga mayungi nggon peperangan. Mboten sopan. Sewu Kanjeng. Boten teges kula ngandhar jauh dalem menika boten Kanjeng. Ing tetelo ingkang abdi ajrih. Di ajrih jateng lekasipun Kanjeng Rama. Ingkang sampun purut kasenggan jati Kanjeng. Coba kono mesti kon dicoba matur. Apa lan pemut Kanjeng. Menapa panjenengan dalem menika kaliyan? Yen to song-song agung nggih song-song tunggul naga menika uwal saking prakanipun Kadipaten Tuban badhe nemahi baik. Mila saking menika urung mulai Kanjeng. Dipun cabaraken kemawon. Ora. Dewa Sabati. Ngerti yo? Iki perintah. Perintah. Betul, sobat pelanggan. Suatu jodoh. Wonten salah satunggalipun tamu saka ingkang ageng ingkang badhe mangsa dhumateng kula Kanjeng. Yo, aku ngerti. Mergo cilik atimu kowe sesemang-semang. Apa-apa. Yen kowe ra kudu jebul sosok tunggu. Cukup aku dhewe. Ayo Bas, aku pamit. Derke Waswati.
Kanjeng Rama.